aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe, aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa Kang. Ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku. Sukasana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng. Karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi Kakang Ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adiku. Andel ora Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho Kang. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana. Kowe ngapusi aku. Kowe ngapusi aku. Ming butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang.